Priagung telahing nata para sarjana sajaning budi minangka pangambating praja wonten ing tlatah Desa Tuking Gedhong, Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen. Jajaran Forkompimcam Kecamatan Puring, Bapak Kapolsek dan Ramil, Bapak Kepala Desa lan sak donjang prangkatipun minangka ingkang pakurmatan Bapak Kiai, Ibu Nyai tokoh agama ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang sayekti luhuring budi. Ngaturaken sugeng panggihan dumateng kula sakonco saking Sanggar Seni Swargaloka. Menika mijil saking tlatah Desa Gebluk, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen. Dipun pangarsani dening Kidalang Imam Sutikno Sarjana Seni. Dalu punika kula sakonco keparang rawuh silaturahmi wonten ing tlatah Desa Tuking Gedhong, wonten ing pelataran Balai Desa Tuking Gedhong, Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen. Awit nampi dawuh saking para kadang panitia nuninji kanthi adicara tasyakuran bumi utawi memeti bumi Desa Tuking Gedhong, Kecamatan Puring. Nderek dedonga mugi-mugi khususipun Desa Tuking Gedhong dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi Kartotata lan raharja subur makmur tansah lestari widodo. Amin Allahumma amin. Sedherengipun mangke pagelaran kapurwakan kepareng kula sakonco saking Sanggar Seni Swargaloka kangge paring suka parisuka utawi panglipur lagon-lagon campur sari menika sampun kelampahan menika pesan lenggeran Banyumasan sareng Mbak Ade Cuwit kalian Mbak Dita matur agung ing panuwun. Gilir gumanti menika Mbak Cika sumangga katuran jumeneng sareng kanca Swargaloka kangge paring suka parisuka nyugata para rawuh para pilenggah kakung swawana witri. Monggo sepote kanca ayo cok. Dalu Mbak Cika. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Lutfi. Selamat malam juga Dek Cika. Dek dak dek. Loh, apa sih? Jare Rika tua banget apa? Lah iya nyong 17 tahun kok. 17 tahun kok tua. Lah nyong apa fosil? Cika Sipira? Aku 18 plus. Lah ya us. Aja kayak gue lah. Nggih, pripun kabare Mbak Cika? Nggih, sehat Mas Lutfi. Alhamdulillah, ya waras, Mbok. Ya waras. Oh, Mbok. Jenengan pripun waras Mas? Nenek warase mbuh nyong. Sehatnya tak sehat ya. Sehatnya tak sehat. Nggih niki sowan teng Balai Desa Tuking Gedhong. Nggih leres Mbak Cika. Acaranipun menapa Mas? Memetri bumi. Memetri bumi. Monggo dipun dongaaken Mbak Cika. Mugi-mugi warga Desa Tuking Gedhong niku makmur sejahtera sehat selalu. Amin. Gemari palo jinawi. Amin. Sing tani nggih mugi-mugi werdi dadi. Nggih. Terus dagangane laris manis Tanjung Kimpul. Amin. Terus sing dadi tukang tambal ban. Ya ora ana lah, langka. Ya anak. Kayak mikir nang pinggir dalan be ana tukang tambal ban kok. Lho apa iya? Bisa piye sih? Ya moga-moga sing apik-apik dongane lah ya Mbak Cika ya. Dan itu ada ibu-ibu PKK ya Ibu ya. Cantik sekali itu emping-emping Mas. Oh iya. Pada karo kelambiku. Oh beda. We
nom-nom nyeblaruk cik jebulane cik. Ya kan beda sedidik lah. Nggih, monggo cik. Jambon. Sedherengipun mangke sing gabrek-gabruk cik tak aturi sing alus-alus rumiyin. Aku mau diaturi sama kamu. Ya iyalah. Langgaman nggih. Aman. Aman, Langgaman insya ya. Allah. Iya. Maaf kalau nanti agak serak-serak banjir ya. Ajeng dibawain apa mboten, monggo? Tak bawani aku Pak Cika. Boleh. Kamu mau bawa aku?